Dari hitungan itu Allah akan memberikan keputusan-keputusan. Fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Allah akan menghapus hitungan-hitungan tadi bagi orang yang Allah menghendaki untuk menghapus, dan Allah pun akan menyiksa. Wa yuhasibkum bila fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu, dan Allah akan menyiksa man yasha kepada siapapun yang dikehendaki. Kata-kata ini, ayat ini adalah menyangkut soal posisi Allah terhadap makhluk. Memang sama. Tapi ketika kita berposisi pada diri kita mau menghadap Allah, nah itu ada aturan-aturan. Jangan kita mau menghukumi diri sendiri tapi dari sisinya Allah, akhirnya terus muni ngene. Alah, nek ngono ya padha ae, salat karo gak salat ya padha ae. Timbangane padha ae sareng ora usah salat. Niki jenenge menghukumi diri sendiri dari posisinya Allah. Betul nggih? Nah, awak dhewe pengen membatasi, menghukumi diri sendiri, makanya dari batas kita apa? Kita ini hamba. Karena hamba nggak ambil keputusan. Yang ambil keputusan kono. Lah keputusannya piye? Manut. Kono ngongkon salat aku ya salat, kono ngongkon poso aku poso. Mulane lek ngitunge kok nganggo akal, kalau sampean akhire nuwun sewu, apa to gunane rabi barang? Rabi itu kan hanya formalitas, pengadatan, umum-umum ngarani rabi. Jadi lek butuhe nuwun sewu, sakniki kan lebih gencar niku soal seminar-seminar seks macam-macam niku. Nek butuhe untuk kepuasan seks anggar padha geleme lah ya wis. Dadi mangono wis rabi lah mek kontrak untuk jejeran lah, pun ruwet kabeh. Karena apa? Itu kita jadi Gusti Allah dhewe menghukumi hidupnya sendiri, memutuskan apa yang boleh dilakukan dan tidak boleh dilakukan dari keinginan diri sendiri. Maka Allah enggak masuk dalam hitungan lingkaran hidup sampean. Lah iki ku sing jenenge sampean keluar dari wilayah kekuasaan Allah. Berarti sampean madeg dadi pangeran dhewe. Nah, niku sing berbahaya. Napa akhirnya ternyata ya tabrakan tenan. Wong jenenge wong niku ya panggah ingin dikuasai kok. Lho wong niku ketoke kaya pengen kuasa, tapi dhek iki pengen dikuasai. Nek gak sing nguasai ngono ya linglung padha ae. Buktine gak direken wong ngono ya ruwet. Padahal nalika gak direken wong lah gak dikuasai wong to, gak direken ya ora dikongkon, ya ora diperintah, ya ora dijaluki tulung, ya kan jenenge wis kuwasa karepe dhewe. Ngono ya bingung kok. Nggih. Padahal nalika kuwasa niku malah repot. Nalika wong niku kuwasa ning donya lho nggih. Kuwasa ning donya malah dikongkoni wong kok. Jadi presiden ya dikongkoni DPR, MPR, melenceng sithik dipanggil. Ora patek nganu sithik wis dikon mundur. Lho ngoten niku lagi. Mergo jek dikongkon. Terus pengen gak dikongkon. Bangsa dilengserne ya terus lara dadakan ngoten niku. Ini mergo pengen dikongkon. Pengen dikongkon. Wong niku sakjane pengen dikongkon. Orang yang sudah biasa diperintah kok nggak diperintah itu juga oleh. Lah mongko kula panjenengan niki posisine posisi hamba, dan watak dasar hamba itu mesti ingin diperintah oleh juragane. Enek seorang hamba kok nggak direken karo juragane, ya ora diperintah, ya ora diapa-apane, kok niku mesti gak penak. Itu sudah siksaan tersendiri. Ngoten. Biasane wong sing diposesek nang ngene karo juragan niku terus ngomong sing ora enak karo sing di posisi di hadapan juragan, terus hasud, fitnah macam yo kono sing dipercaya lho sakjane nek ngono aku ya iso. Anu lah niku persis kelakuan iblis. Anane iblis niku hasud karo Nabi Adam niku lak perkarane napa to? Sing paling gregetno iblis niku, paling mangkelno iblis niku mergo napa? Iblis malah ora dipercaya Gusti Allah. Ya ora disiksa jane karo Gusti Allah. Wong mlebu neraka jahanam ora lara kok munggu iblis. Wong padha genine kok. Mboten lara. Sing setan lara niku mergo napa? Ora direken. Minasyaitonir rajim cara jawane aku nyuwun pangreksa sangka panggodane setan sing ora direken Gusti Allah. Wong lek wis gak direken niku nguwatiri. Reaksine watak wong gak direken niku. Wong lho nggih. Mergo wong iki sakjane butuh direken. Ah,
mula sangka niku kula matur khususnya teng ibu-ibu. Lek bapak-bapak ra ngono sampean reken, Bu. Sing marai sok-sok niku terus muncul lakon sing ora pate apik niku mergo kadang-kadang ibu niku gak ngereken bapak, luwih ngereken piring. Piring kotor sithike dikorai lho, bapak niki kumus-kumus kok kantor ora enek sing elus-elus. Lha njaluk disahi to sakjane iki to Pak nggih. Niku kadang-kadang niku, Bu, gak ana wedang sik ta jek ora-ora iki lho ngoten niku nggih. Jenenge luwih mentingno gelase karo piringe katimbang bapake. Nggih ta? Padahal gelas karo piring sing nukono bapake lho sakjane. Nah, mula sangka niku hati-hati. Watak dasar manusia pada hakikatnya adalah ingin diperintah, ingin dikongkon. Nah, monggo kono iku wis diperintah, ayo budal diperintah. Itu akan menenteramkan kamu. Mula nggih wonten hadis dakwahaken man zaqata mal iman zaqata mal imani man radiya billahi robba. Iso ngrasakno rasane iman yaiku wong sing ridho Gusti Allah dadi pangeran. Artinya Gusti Allah yang punya wewenang ngatur, Gusti Allah yang punya wewenang merintah, aku iki wewenange ming diperintah diatur. Lek sampean ridho diperintah Allah, ridho diatur Allah, maka apapun peraturan Allah, apapun yang diberikan Allah akan terasa nikmat. Wong wis ridho dhisik. Wis ridho dhisik. Jenengan wis kadung ridho. Pas suasanane ridho lho nggih. Ridho karo garwane, ridho karo bojone. Apapun perlakuan suami pada istri, sing istrine wis ridho, niku lak nuwun sewu apa meneh kok trimo dirangkul. Apa meneh kok trimo digandeng. Apa meneh trimo didemekan, diperekes mergo banget kangene. Niku mboten berontak kok. Lho diperekes ini sampai megap-megap niku lho. Niku njaluk neh lho ngoten lagi. Lho saya ini karena suasana ridho. Coba lek pas atine gak ridho, pas rada mecucu ngoten. Walah apa meneh kok digandeng, teko-tok lek nglebi lho jeger ngoten niku. Nek nate ta Bu nggih? Nate niku ibu-ibu niku nate. Nggih. Niki mila kula panjenengan sakniki jane nuwun sewu, niki kula sengaja kula enggokno. Cerita tentang tingkat orang yang suluk kepada Allah yang indah seperti itu nggak bisa dipaksakan. Nggak bisa dipaksakan. Yang penting sakniki kudu balik teng asline. Kowe iki kawula diperintah apa lakonono. Soal nanti setelah ngelakon itu apa yang terjadi, mboten sami siji lan sijine gak padha. Sing penting kowe saiki wis diperintah kongkon ngrabeni anake maratuamu, rabenono. Wis to. Qabil tu nikah waktu saja belum masuk terus lakonono breng. Reaksi setelah itu apa? Itu masing-masing keluarga sudah lain-lain. Ono kalane sing karo marata marang ditawani, wis ning kene ae le. Iki bojomu ki ruju. Nek kowe engko gawe omah dhewe rono-rono, engko aku lek tuwa ora nek sing ngramut. Wis ta, wis ora usah pengen rono-rono wis omah iki nggonono. Lek perlu iku toko kuwi wis langganane wis akeh. Wis kowe sing ngurusi, aku tak ndelok karo ndongakno anak putuku ae. Lho enek sing ngono kuwi. Ya enek sing moro-moro agek bojone meteng tingkepan ngono malah maratuwa cerita. Anu lho Le. Biyen kuwi nalika makmu ya make bojomu kuwi ya pas meteng bojomu kuwi oleh 7 wulan tingkepan ngono kuwi aku iki wis siap sembarang kali lho omahku wis gawe dhewe aku lho Mas. Ya nek mantu diomongi maratuwa ngono ki ora karo ngaliyo kok kene padha karo ngoten. Lho niki beda-beda. Tur malih nuwun sewu nek kadang-kadang wong niku gampang kecelek kok. Nek hubungannya kali sesama menungso lho nggih, gampang ngecelek. Apa yang terjadi setelah pernikahan dan yang sebelum pernikahan itu sama sekali sulit diprediksi. Ana kalane asale mantu sing digudhinge moh lek aku duwe mantu iku moh tenan wis pokoke lek delok bentuke ngono kuwi moh. Lah delok anake nungwe katae wis to Mak. Saman moh ya ora apa-apa. Pokoke sing penting aku pangestoni.
Mangestoni piye wong moh kok kon wis to, wis muni ya le tak pakai wis muni ngono lho Mak ngoten. Lah akhire nekat ya jenenge anak njaluk ngoten wong tua kadang ya ora tega ya tak pangestoni. Tapi atine panggah mah. Bangsa ngoten akhirnya terus jadi mantune tenan. Lha niku ndelalah. Mantu sing diguwethi niku lho malah sing apik dhewe karo maratuwane. Niku lak sering terjadi ngoten. Enek bothok apa sithik ya maratuwane dipethingno. Mbleh pitik jeruan diwehno maratuwane. Lha bungsu mantu sing digadang-gadang cilik wis kok dadi mantuku. Lah tibae malah sing entek-enteki dhuwit ya mantu sing disenengi niku. Hal-hal yang kayak begini ini kenyataan yang kita alami. Ini menunjukkan bahwa masing-masing orang itu oleh Allah akan dibuat beda, itu jelas. Tidak ada satupun kejadian yang diciptakan Allah yang sama persis dengan yang lain. Pasti enek gesek. Mbah pirang mili, pirang senti niku enten gesek. Oh, ngoten. Mesti enten gesek. Ngelosongkon niku nggih. Pengalaman-pengalaman yang dialami oleh orang-orang yang suluk, lalu ada yang berbeda hasilnya, berbeda reaksinya. Janganlah merasa kesusu ya. Jangan tergesa-gesa dan kesusu menvonis diri bahwa aku wis iso utawa ya menvonis diri aku ora iso. Lho ya ora usah. Sing penting perlu diukur adalah seberapa tingkat kemampuanku rela ridho ngelakoni perintah Allah Subhanahu wa taala. Semakin sampean punya kerelaan, maka ibadah yang sampean lakukan akan semakin berasa nikmat. Barang siapa yang rela Allah menjadi Tuhan, Allah menjadi pengatur, Allah menjadi pembimbing, Allah menjadi pemilik, Allah menjadi pengelola, kalau itu semua dirasakan sebagai keridhaan Anda, maka Anda akan merasakan betapa hidup ini nikmat sekali. Dan itu bukan duniawi, itu bukan wadak, itu kerohanian, itu nuran. Oh, ngoten. Mulane ngadepi urip kok diukur secara jasmani wadak, mesti kecelek. Rabi kok sing diukur mung ayu, sugih, berpengaruh. Ngoten. Anake wong terpandang. Ya mesti waliane. Sampeyan kok rabi anake wong sugih, sing sampean pandeng niku kesugihane sampean mesti dadi buruhe bojo sampean. Ya mesti niku nek cara contoh sing kuno biyen kiai kuno lek nyontone kowe rabi kok sing mbok pandeng sawahe bojomu. Kowe mesti akan macul bendina. Macul bendina niku mesti. Semono kok lek kowe rabi kok sing mbok pandeng ayune bojomu. Oh, mandeng ayune bojomu, kowe dingkuk-engkuk bojomu rawani megat. Rawani pegat piye arep tak pegat eman ayune. Ora tak pegat iki kabeh do nglirik. Wes. Ceritane dadi dawa. Ngoten. Semacam-macam lah itu nanti terus jadi berita ndek koran. Iso mlebu ning Liberty, iso mlebu ning macam-macam nggih, ning Memo, ning Jawa Pos, ning Surya. Wis. Dadi cerita orna sajane mung perkara niku. Ketika kita menghadapi kenyataan menikah, tapi sing dipandeng duduk, bagaimana menikah itu jadi perintah Allah yang kita lakukan secara sadar bahwa ini perintah. Dan enak mana sing wong rabi niku sing dipandeng. Napa wau sugihe ayune terus enten sing dipandeng niku bapake. Bapake wong terpandang. Anake DPR pusat. Wah, pamane ngoten. Anake DPR. Alah sampean kok sing sampean pandeng ngono kuwi. Sampean malah tingak-tinguk. Kabeh kono wis wong top-top sampean dhewe wong desa. Ora malah kaya kethek ditulup tolah-tolah ngoten. Lek tolah-tolah fisik mungkin sampean ndelik iso, tapi tolah-tolah rohani, tolah-tolah nurani, ati sampean krasa cilik, ngoten apa ora malah akhirnya sampean di hadapan istri harus menyembah. Gitu nggih? Nggih. Nah, pesene Kanjeng Nabi ndelok ngukur lek kowe arep nikah kuwi fadfar bidatid. Artinya akad pernikahan suami istri itu keduanya sadar bahwa pernikahan itu perintah Allah. Karena perintah Allah ada kewajiban-kewajiban dari Allah yang harus diselenggarakan.
Dadi nuwun sewu nggih, lek pas nalika ngrangkul bojone, nyekel tangane bojone, jangan hanya sekedar aku ingin, saya sudah kangen. Engko lak sampean berarti menuruti kangen tok. Tapi sadarilah bahwa ini suguhan dari Allah dan Allah itu kalau nyuguhi disuruh untuk dinikmati. Lah jajan paringane Gusti Allah wis tak tampa lah. Lah iya, maka dari situ sampean akan merasa betul-betul ada dua nikmat yang double. Yang satu nikmat karena syahwat terpenuhi, yang satu nikmat bahwa aku merasa dekat sekali dengan Allah. Maka jangan salah paham. Ketika Rasulullah pernah bersabda, Rasulullah nanti bersabda bahwa dunia ini sing tak senengi mung perkara telu. Nomor 1 atib, mangen-mangen. Nomor 2 an-nisa, wong wedok. Nomor 3 wajulat qurratu aini fis shalah. Atiku iki ayem tentrem gak gogrek blas iku nalika aku salat. Jadi dunia ini sing disenengi Kanjeng Nabi mek 3, salat, wong wedok kalih wangen-wangen. Sama namun salah paham niku. Karena apa? Wangen-wangen itu adalah salah satu bentuk penampilan sifat jamalnya Allah. Wanita itu adalah pusat keindahan dunia. Pusat keindahan dunia. Dunia iki ora nek wong wedok, ora nek sing indah. Itu harus disadari. Harus disadari. Apa maksudnya? Itu hanya penampilan. Artinya penampilan, hakikatnya yang tampil itu adalah sifat indahnya Allah. Nek nalika enek wong ayu, buktine suatu saat sifat indahnya Allah itu bisa dicabut oleh Allah, senajan jelenggring wonge pancet. Enek wong ayu jan ayu, tapi nalika sampean gregetan mergo kono mecucu, niku ayu iso ilang blas. Saged nggih? Nah itu apa artinya? Berarti ketika itu sifat jamalnya Allah hilang. Diambil oleh Allah, dimunculkan oleh Allah sifat qahar, sifat pemaksaan. Sehingga sampai dipaksa oleh Allah, gelem gak gelem ya kudu ngadepi bojo sing merengut ngono kuwi. Itu yang muncul sifat qahar. Nyatane sampean gak iso mengelak nggih. Bojo merengut terus sama terus, wedi aku ya ora ya. Pangkas telek ning kamar piye bojo merengut ngoten. Arep lunga iki diarani tinggal glanggang colong payu ning omah iki ya ora enak diperenguti ae. Lah itu ketika itu yang tampil adalah sifat qahar, sifat jabarnya Allah. Nah, di situ sebenarnya kalau sampean sadar apa to bedane di qahar Allah karo di jamal Allah sama. Wong itu kedua-duanya dari Allah. Lah mengapa mesti harus sampean bedakan? Mulane ya wis matur nuwun Gusti jenengan ngirimi jabar lho ngoten. Dadi ora usah genten melok merengut. Golek pas bojone mesam-mesem matur nuwun Gusti jenengan ngirimi jamal. Indah bojo kula. Jadi begitu Rasulullah itu melihat keindahan, tidak melihat wadaknya keindahan, tapi bahwa itu adalah kiriman-kiriman dari Allah. Nah, ngoten to nggih. Mergo nikmat sing gampang dinikmati indra itu satu adalah wangen-wangen. Itu gampang. Irung ini gampang kesenduk, lek mampu barang sing wangi, itu khayalan-khayalan otak kita itu bisa melari kemana-mana. Wangi, lek wangi sing model ngene, oh iki wangine panganan. Oh, lek wangi sing ngene iki wangine kapur barus. Nah, oh lek iki wangine kiai, beda wangine kiai ku serada. Oh, lek sing ngene iki wangine DPR. Sehingga sampai dunia niki internasional itu menciptakan aroma, bau-bauan. Itu sampai punya tempat khusus iki aromane model wong sing biayaan ngene iki aromane. Iki sing model rada kalem ngene iki. Sehingga akhirnya timbullah banyak keindahan yang diciptakan Allah. Begitu pula wanita. Wanita itu paling lengkap meliputi keindahan yang bisa diangkat oleh mata, keindahan yang bisa diangkat oleh peraba, keindahan yang bisa diangkat oleh yang lain-lain, indera yang lengkap. Lek wangen-wangen kan indera pencium saja. Tapi lek wanita itu lengkap. Kelembutan kulit,
bisa diraba pada wanita. Mergo kulit wong lanang mek wong wedok beda. Saestu mesti beda. Wis to. Padha-padha anake niki bapak yo ganteng ibu ayu, duwe anak sitok lanang sitok wedok. Iku mengke lak kulitane beda. Lho memang Allah menciptakan sudah berbeda. Karena itu pusat keindahan. Perabaan yang halus itu juga ada pada wanita. Bentuk yang indah itu juga ada pada wanita. Yang menurut mata indah. Gitu. Mari ngono wong wedok iku iso masak. Panganan sing enak, sing kena didilat rasane hilat, iku sing akeh metune kok tangane wong wedok. Maka apa? Ternyata pusat kenikmatan yang dikirimkan Allah kepada manusia di dunia jane yang telu. Tapi yang bau-bauan dengan wanita itu hanya indera lahir dan bangsa wadak. Tapi itu semua tidak menyentuh aini, kata Rasulullah. Tapi sing paling anteng iso ngantengno atiku ku salat. Mergo aku wis salat lali wangen-wangen, lali wong wedok, lali sembarang kalir. Mula sangka niku amun salah paham, amun dianggap lek Kanjeng Nabi niku senengane wong wedok, wong aku umate tak melok seneng wong wedok. Nah niki ya begini sampean mboten paham filosofine. Perlu panjenengan paham ini. Terus wangsul dateng soal posisi kalau wau nggih, posisi antarane wong sing nembe syu'aul basira, dugi ainul basira, dugi hakul basira, utawi istilah sanes dumugi nurul akli, nurul ilmi, lajeng nurul haqqi. Utawi istilah malih prosesnya saking ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Itu hanya istilah yang dipakai oleh orang-orang ahli hati, bahwa sekolah hati ini prosesnya ngono kuwi, cuma waktunya berapa hari harus terjadi itu antara satu orang dengan yang lain tidak sama, dan alatnya apa untuk sampai ke situ, wiridane apa, riyadoe piye, antara siji mbek sijine mboten padha, mulane bolak-balik kudu duwe mursyid maneh. Kudu duwe mursyid, mergo sing ngerti wah iki penyakite iki sing marai su'aul basir ora ketok-ketoke mergo beleken. Oleh ngono obatnya obat belek. Nek sing siji iki jane ora beleken, tapi mergo bathuke iki tau kedaduk trek. Dadi dienggo ndelok ora patek ketok. Lah iki sing kudu diobati bathuke. Ngoten. Mungkin lek sing ahli saged niku, sing ahli pengobatan ngoten niku saged. Nah, tidak semua orang yang nyekel obat itu ahli pengobatan. Ya, ngoten lho, ora kok angger kiai sing maca hikam ngaji kitab tasawuf iku ahli ngobati wong, mboten mesti. Mboten mesti. Wong tukang iklan iku ngiklan obat dhek dhewe kadang ora roh. Niku saged terjadi ngoten niku. Ngoten. Lah sakniki sing penting wangsul datang posisi kula panjenengan sebagai hamba, balik datang hamba. Bagaimana kita belajar, latihan pada diri sendiri menghamba kepada Allah. Di antaranya adalah jangan sekali-kali, yang pertama harus dirombak pada nurani kita dan kebiasaan berpikir kita. Jangan ngulinakno, jangan ngulinakno sambat ning gone liyane Gusti Allah. Niki, mila teruse niki dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah, la tata'adda niyatu himmatika ila ghairihi fal karimu la tatakhattahul amalu. La tata'adda aja ngliwati apa niyatu himmatika, sejo tujuane cita-citamu ngliwati ila ghairi maring liyane Allah. Lek kowe duwe cita-cita, duwe kepengenan, duwe tujuan, aja pisan-pisan kuwi mbok liwatno sampai ngliwati Gusti Allah. Ngliwati Gusti Allah ya sampai ninggal Gusti Allah. Kowe duwe penganggep nek liyane Gusti Allah iso nulungi ibarate ngoten. Mergo apa? Fal karim, mongko utawi pangeran kang maha loman, maha murah, iku la tatakhatta ora bisa ngliwati hu ing al karim apa al amalu, pira-pira kekarepan, pira-pira kepinginan. Penak ngomong kowe durung pingin kuwi, Allah wis ngerti lek kowe arep pingin.
Mergo apa? Lha wong sing nyiptakno pinginanmu ya kono kok. Sing ngobahno atimu sampai mara kowe duwe kepingin kuwi ya kono. Lha terus ya wis sadarono kuwi engko lak nikmat uripmu. Sadarono artinya ternyata banyak hal yang terjadi. Muncul sampean kilas balik mawon lah. Kilas balik mawon teng urip sampean dhewe-dhewe. Sing sampean alami mulai cilik pletik sampai saniki sak tuwae sampean niku sing dadi napa sing sampean pingini lak mboten. Sampean mara-mara kok iso modho dadi gedhi napa sampean rancang? Mboten. Kok mara-mara enek sing dadi kiai, enek sing dadi pengusaha, enek sing dadi wong tani. Lha napa niku nggih sampean rancang? Wong mboten. Wong sampean asale ora ana iku gak ana to. Kok mara-mara sakniki dadi ana niku lagi rancangane ngriko to. Lelek ngono segala sesuatu yang berkait dengan munculnya keanaan saya, keonoanku, itu juga sana yang ngatur. Mulane aja sampai pisan-pisan iki soal sing gawe Allah, sing mbok kon jawab liyane Allah. Lah niku mesti melanceng. Wong soal cara Jawa sing dikon jawab wong Inggris, ora iso jawab. Niku. Terus nikilah salah satu bentuk kesadaran sing tumbuh saking tiyang suluk. Nah, termasuk kesadaran bahwa dia semakin dekat kepada Allah. Niku tandane wong sing su'aul basirah, maka reaksinya juga bahwa karena semakin dekat, jenenge dekat ora usah bengok-bengok to. Ora usah bengok dekat kok bengok-bengoknya. Mak ibaratnya bengok-bengok niku sampai aku njaluk mangan, Mak. Sampai tanggane krungu kabeh. Iku jenenge ngliwati. Nah, pembahasan saat terusipun insyaallah saged dipun terusaken wonten ing pengaosan ingkang badhe dateng. Monggo kita tutup pengaosan iki kanthi sareng-sareng donga mugi-mugi apa sing sampun dipun aturaken kala wonten manfaatipun. Al-Fatihah.